Ada SS Pro Audio, Pak Simon, terima kasih. Matur suwun. Janji tresno disekseni, lintang-lintang ning tengahing wengi, ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada. Rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki, pepujan ati ning endi wong ayu sing tak anti-anti. Pantera Music, Dek Nia. Iya Mas. Sing penting bengi iki seneng ya ngaturke donga kanggo Mas manten Mbak manten. Wong bagus aja sira nelongso. Hey! Tenan sing mbok ucapke lho, Dik. Bakal tak gawe seneng ya iki. Kita goyang Dek Nia. Pantera. Kagem Pak RT Karno. Pangapunten Pak RT. Wonten iki inggil mboten pirsa. Radi mlarap niki Pak RT. Ada KVS Multimedia. Ada SS Audio. Ada Pantera Music. Ada Mia Resiana. Ya. Janji tresno disekseni, lintang-lintang ing tengahing wengi, ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada. Rembulane wayah wengi nambahi kekasih ati iki, pepujan ati ning endi wong ayu sing tak anti-anti. Ibu-ibu semuanya pada semangat, sehat, persiapan semuanya nanti joget ya. Oke, ayo sini deh. Kita sapa ibu-ibu.